ing pertapan dender pendu nagang mapanane fenomena boko suprandine asline angku anggi menika tolakane nagang jin saking tarik Risan Bambang Priyambodo Adhodo Sang Endang Priyaswati Sinawan Sang Jaite Netro Yang Akre Wadono Kaestunya Anandang Sumpo Tambu-tambu Sopan Nolo Yang Ayo Mati Jatini Sudarmo dengan ada bukan segi tak waspada aku soko tepunging wimbo lekering wadon sajak kodeng rasa mungkin kaluhuran sabdo pangan di kopat bukan segi raos bingung ambilulung tansah anggudo raos manah bukan jengit kira priyambodo jeneng sira ora susah ngecoma hanya lemu hanggung andalem lamun ana bab perkara kang ruwet ngatim morake coba jeneng sira matur marang pun ibu mbok menawa ibu bisa mudhari apa kang mbok rasake Kanjeng Ibu tubu memani ing kalbu putranku estunipun Kanjeng Ibu sampun kang
kula badhe matur wonten ngersa paduka nangi tansah gegawangan raos adrih dumateng paduka Kanjeng Ibu. Paduka ingkang kula entah dhateng dasar kula wiwit kuncung ngantos gendut wiwit cabang nanging Kanjeng Ibu sampun dangu ngantos ing wekdal punika priyambodo mboten nate sumerep sinten ingkang sampun ngukir jiwa raga kula Kanjeng Ibu. Kira priyambodo ibu mangerteni apa kang bebidung rasa ning atimu nanging durung titi wancine ibu ngandharake sapa sejatine Sudarman. Aku ibu maksih kepengin kula wentah jeneng sira nggih. Kanjeng Ibu. Sewu lepat diagunging samudra pangaksan. Mboten ateges kula menika badhe kaladuk solah bawa kula wonten ngersa paduka Kanjeng Ibu. Nggih. Wonten batos kula menika anggadhahi sedaya kepengin sanget. Kula menika kepengin dharma bekti dhateng dharma kula mbok menawi tasih sugeng. Wonten pundi papan dunungipun? Menawi sampun kasendhal mayang wonten pundi candhinipun Kanjeng Ibu? Ibu mangerteni nggih priyambut. Nanging Kanjeng Ibu menapa paduka menika teko wandananira sopo sejatine Sudarmamu nggih. Kene roto nyaket iki. Sejatine ramamu mono ora liya. Yo satriya panengah Pandhawa kekasih Raden Harjuna. Sampiku kalilanono putranto badhe ngawaru sedhamo Kanjeng Ibu. Aku kuping ngelinge ponimu jeneng sira metu prayitna ngatian susah lan geger penyuke papas tuku jeneng sira jroning gak akelan langit surit namun engkang khusus pasti mengomong
gimbalan sedut kodeng rasaku ngupati adikku wong ayu Mustaka apa Mustaka ini mentas soko pertapan gene ini telah resmi ganteng sedut ya Norasi sepiento Mustaka weni noramapan ono ing projo imoi mantoko bertamu mapan ono ing pertapan gede. Ajur, opo kang tadi rerembukane Mustaka weni kalawan kok? Marbat. Ya ya. Jatuh sepul rai batu. Menengku penanglet hakun papakan sedanipun Romo Prabu Sawardi ingkang sampun dipercaya dening Cetone ajur ajur ngapa ya satuyu lelampan sampun kula antarakaken ing awit sakingat renging frekat rai patuku ingkang pengin medhem jerumbing kultur muluk ora kenas manipun Romo Yawardi kusumo Dewi Mustaka ini kepengin sanget mercaya para pandhawa ing rumolongan buminga adikku wis bisa disiki apa kang dadi kersaku pancen lantip ing panggraitamu Mustaka ini pancen ayu tenan ya sinuhun Prabu menapa nyarujuki ingkang kados sedyanipun kusuma loh Jentuk babar koro males hukum kalawan setane Romo Prabu Swargi aku bakal nyarujuki angin tadi wasu melangi rasaku lho wonten menopo Jentuk Mustaka ini jejering pawestri kebasan krupyuk kapotan pinjung apa bisa kasembatan apa kan tadi sedyane sinuhun sinuhun Prabu iya kepiye menapa paduka kalebian Mustaka ini menika senajan jejering wanita nanging Mustaka ini menikopi el olah tingjur. Oh, mengatur. Paduka mboten sah semelang. Mustaka ini sampun lo paringi aji. Aji pangkulimunan. Menawi paduka nyarujui. Menopeng kang tato sekianipun Mustaka ini. Kuloan badai karti sampeku timen menopeng kang katus kerso patuku sakerta sembatan siun tartam tu bakal tak estoke tau oh mana bang
Sampai perawat